yang tengah rempan. Ngapa weh? Lulululululul sih. Nah totok gundulmu mudar weh. Weh, sengguni lagi. Sengguni sob. Cewek, waduh kacamata ku dah. Deranta sena. Oh oh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekate mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijejeh. Mangga darajatin raja kawuryan bos sunyaruri silastuti sucono sarancono kelo dene kejogrogan wukir sari kelepaning samudra madu dene amung sak sudung kula kok kerawan para priyagung-priyagung. Wah, Ndara Antasena milujeng rawuhipun den. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya kek. Ampun ngowah-owahi kula niki ming batur, kula niki ming panakawan. Panjenenganipun menika priyagung. Lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi? Kula le nampa kok tida-tida. Arepa kakekne Semar ki minangka dadi kawula saumpamane panakawan. Derajate nuwun sewu ming batur ning antaraning Antasena karo kakekne Semar kuwi sepuh kakekne Semar. Mula ora ana anane ning ngatasé taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kae. Ah, nggih, nggih. Kula tampi dawuh sami-sami dipun sekecakaken nggih, Den. Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya. Kakang Siwa Semar wis ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya, Wa Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara Antasena. Ya, Nala Garing tak tampa. Pangestuku tampa nono ya, Reng. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya, Nala Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya, Nala Garing tak tampa. Bekti kula kunjuk Gus Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampanana Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa Ndara Antarja bekti kula Den ya Petruk tak tampa Ndara Antasena bekti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nuni nggih sangat anggen kalau dadosaken jimat paripe. Bekti kula kunjuk Ndara Antarja. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih. Dipun sekecangen anipun sami lenggah. Ngasta napa niki wau?
orang gowo popo Bagong. Waduh, bosan, bos. Paling ora juragan iki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ora ketang gula ya, Truk. Ora ndremis-ndremis banget, Kong. Arep kanan kaya ngene iki awake dhewe iki iso ubah. Dadi ora banget-banget le. Ketok le miskin ke banget. Aku ki miskin terus sombong ya? Heeh. Enten apa, Den? Lah kok sumengko tindakipun sajaipun ngemu wigatos. Jumbo kelawan sabdaning dewe ingkang tak tampa kek. Jawa to bakal matedake kanugrahan. Ya kuwi kang aran wahyu katentreman. Mongko nalika semana aku sarembuk karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahane wadine jejering titah mung marang sumindhi marang panguasaning kodrat. Yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun, ewadine ora ya ora dadi ngopo. Wong nyatane wis dingendikake para sepuh siji pesthi loro jodo telu tibaning wahyu papat kodrat kuwi sing asta marang panguasaning dat kang murweng dat. Nggih, leres. Lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ing kengabdipun Semar. Miturut sabdaning dewa sing tak tampa tembang rawat-rawat bena tombok bakul sinambi woro. Kakek Nenoyon Toko kuwi dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Mula tumuli aku karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja jujuk marang Karang Kadempel. Yen pancen tumedhake kuwi ana papane lan ana arane. Papane menyang endi, sranane apa, aku saguh ngupaya. Ewadene kakekne Semar ora paring dawuh. Tegese tak anggap yen to kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa. Eh, sabar, sabar Ndara. Kula pitados panjenengan menika tasih mudha. Mila menawi gadai panjongko menika ada saben sok keladuk wani kurang geduga. Luputing petong anane mengoso niku ada saben wong enom kaya ngoten niku. Ning kula aturi sabar. Kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep kalian menapa ing sambut kula. Tampi saking dawuhing dewa. Panjen Semar dadi lantaran tumedhake kanugrahan niku wau. Yo. Ning kula ya diparingi sasmita. Nek wahyu niki ampun nganti tiba. Enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman. Mergo wahyu niku nek dawah enten angganing titah, mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking wahyu. Wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat ning malah ngobar jagat saisine. Ning nek wahyu niku mapane trep, mapane pas teng wadake titah, niku bakal ambabar katentreman. Mula gandheng kula pun disasmitani dening para Jawata, sapa to sing bakal kedunungan wahyu? Kedunungan wahyu, Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padyogung tanpa sabo. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lewu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dadya tidem madane paduka Karang Kadempel sasampunipun midhangan sabdanipun kula Semar Badranaya dadan mubah dadan musik satriya ketiga kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane dadan sanes Jawi amung rawuhipun pandhita ing Sukalima semawon orkina mati Harya Sengkuni ing wonten minggah matane pendamping Karang Kadempel galeah-galeah miyak sangganing para kaling samya gantung sibo mangroing para kawula iki kanca piyak ana piyai rawuh kanca piyak ana piyai rawuh eh bare dalan bare dalan rem kembang popang
ora tebang rayungan oma longkong tumalong rumambat bedian semukang mawur raras gondok blegeku gek sak dulito mel mel nolo garing iki ora pangling kaya penemban durna sing rawuh koneng karang kadempel gondok iya pak Umar kleru to pak iya gondok bleguduk kita begawan durno kok kowe muni gondok ngapa aku nek weruh begawan durno kok ya arep ngucap lelageane blegegeku geku ge ora ta ya iku mah ido ijo-ijolan iki kepiye ta iki gondok bleguduk selalu gembel semarante hawala hawala iya Semar aku yang ngemrapta ana ing rangka dempel ah wilujeng berban selamat selamat tek aku Rekyono Pati wilujeng iya iya Semar selamat tek aku niring sambikala enten apa penemban lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten rangka dempel ah iki ngene ya Semar sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badranaya ning pedukuhan karo kadempel kene lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dina aku sowan ning karo kadempel siji tilik marang karajanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene dungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjehake babakan Sasmita yang mesti nopo dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat ngendikane anak Prabu Duryudana nopo sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aran wahyu katentreman mongko sasmita ning Jawata ing ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhake wahyu mau kowe Semar kowe mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan lawan aku supaya sowan ning karang kadempel takon marang Semar Badranaya syarat sranane apa lan bakal tumedhake wayu mau mapan menyang endi kowe bloko yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak anggo pitukon kowe bloko ning dadak anggo pitukon kowe kandha kandha Semar kowe njaluk apa kowe butuh apa tur dasare kowe rasa njaluk aku wis melas karo kowe kowe iki dadi abdi ning pendhawa pirang-pirang puluh tahun uripmu ora ana undake babar blas omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah ora tau tok wak bangun ora tau tok gawe becik uripmu ya sarwa sekeng mlarat mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih dadi wong sing kajen keringan wong urip nang alam padhang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bonto donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong mula kowe dadi wong sing kajen keringan saranana kowe bloko menyang di dunungnya wahyu katan terman mau itu medaya menyang di syaratnya apa yang gue gelem bloko oh gue njaluk duit pirang triliun bakal tak wenehi gue njaluk duit pirang miliar bakal tak wenehi yang perlu omahmu ini dibongkar terus rasa didandani iya kaya kita janji ini muluk-muluk kok dibongkar orang didandani tegesnya orang usah tidak didandani nganggo upo rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar, ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul. Semar. Apa sing dikendhikake Kakang Durna kuwi pancen kepala nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget. Iki gampang banget kowe ming cukup maloko wae kowe ming cukup bloko tumedhake wayu kuwi eneng kene syarate iki kuwi engko gampang kowe nyuwun apa wae bakal keturutan
apa kowe nyuwun kreta kencana ingkang ditretes inten ditarik kuda wolu cacahe. Kowe nang ndi-ndi ora usah dadak kangelan nite kreta, saben kreta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng Kajen Keringan? Lho, kowe ngono Semar. Kowe bakal diwane kreta kencana. Mengko yen kowe diwane kreta kencana, anakmu telu Garek Petro Bako kuwi bakal tak wenehi kreta sing diusung karo wong papat. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta dusung apa papa iki ban desa. Wah, tapok cangkeme. Kosike. Sabar, sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyuwun apa bakal tak wenehi? Wis, ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang endi dumun turun ning wahyu katon teman lan apa sarat-saranane. Oh, Semar. Timbangane aku bali ditukani dengan anak Prabu Duryudana, luwung aku neng kene, nadan dadi ndeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngrudo peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Rasa semar iki tugasku. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline Penemban Drona. Loh, iki Bagong. Ha iya. Apa kok ngene iki Petro? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Wah, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer Brana Picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dino aku gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono. Saiki entuk duit miliaran, triliunan, sesuk-sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok ming-mingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar suwita ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kok njaluk apa? Kok kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Sokor watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni le dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi duka-duka sing apik, RT-RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salukane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Ha, kowe wae piye jajal iya sesuk. Penyakit. Ameng bondo donya kok dumuke Semar, ambek kakek aku. Piye kowe? Nesu ora positif kuwi piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem nduduke nyang ditumru ning wahyu, kowe bakal tak rudo paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap. Muntap pingsan. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep mudha paripaksa karo Semar. Semari bapakku. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah harus sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Rudha paripaksa, ben. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek arep rudha paripaksa boleh, silakan. Silakan. No comment. Si. Maksudnya piye maksudnya? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada kok. Ora masalah.
problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Are apa? Anggrek wis nglangkai ku andane Bagong Boyongan Semar, Peksanan Semar. Ning kosok baline, nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong, ning kene iki ana piyayi, piyayi tak gawe wirang tenan. Oh, metu jopo? Aisyah, wis kulino aku nek tak kenjo. Metu jopo ya metu jopo di mate Kurawa diketam. Bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki, iki jenenge tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Ha ha ha. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Ha ha. Aku ora ngerti. Ha ha ha. Kakang. Ja omong bapak senengan. Bapak iki lagiane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagame sing aak ngono kuwi. Oh, bocah kandhane ngeyel aak ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anake kudu iso mikul dhuwur mendhung jero karo bapak. Ya, mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabecikane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa satus cacahe, aku 250, Pak. Panjenengan ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana dursa ana durma gati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacak ku. Histori iki sejarah. Ha, bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja ngomong 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati yo mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Neng ngono aku melu le, neng ngono aku melu. Rasah. Rasah do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak. Petro yo anak sing digolok-golok karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Neng aku yo anak sing paling disengiti. Eh, ora Bagong. Kowe iki yo katresnani. Ayah. Pajake wingi dota kaidet aku ora dhewe ana. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Wah, Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dom-dom duit kira kaya dewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti ki luwe ngabekti anak sing tok sengiti mer. Ngerti? Pancen-cen kowe wani tandang ana. Nah, ketok leh mu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendono makane kuwi jeng apa kuwi? Dora ngerti belani karo bapak wae. Iki piye nola gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Dhe pamrih kowe. Dua pamrih ngewangi aku. Main ketok nang ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki wangi lahir batin ya, Gong. Aku ki wangi lahir batin ya, Nyok. Ora ndek pamrih apa-apa. Nen, tenan. Ning ki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya, iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakaremu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku ki adikku sing tak tresnani. Ambek tuh. Aku wis paham nek wis ndo sengit karo aku ning iki tak ketokke nggo pulang karo bapak. Tetap pusing. Aku
liwat buri omah. Kae dong goleki aku udah dingak-dinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegeduk. Men dong goleki aku udah bingung aku nek dikuburku ora ora do bingung. Kebabak keperanggu mungguh ngayudo kebabak bawat nyobentar kebabak nyomungguh ngaloko molo garing wila duwer mau nanti ya kita iki mangkat nomor siji kok iya aku sing kepethuk rasa tambah mau diar aku wah ciloko tenan iki lho kok kowe mburi Kang aku liwat mburi omahe tapusi wis tandangi penake eh tak tandangi penake jempolmu mlacot aku mengewangi kok kowe mangsamu aku ki mengewangi kowe mau saka ngendi gerong e lho nek wis asem ki rasa digerongi nek rasa Pancasila ape nane nata wayang dandasku mumet gerong asem ki rasa muni ora apa-apa goblok salah meneh aku sonek dikon ramenyang orang nak carane ngene iki wis adoh dhewe kesia-sia la iya awing kowe iki cukup nata wayang ta ngecepake ndak aku bingung aja nganti kalah karo jelala jelali putra-putri Indonesia kang sejati lo wing kuwi rasa nganggo wae ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur Satama Bagong bapakmu ndi nang kono kon rene ora gelem ora gelem lak rudo paripeksa nglangkae kuwandaku pecah siramu pecah diadamu lho antem mencelat mripatmu aja atus mrotoli untung wilaidan tebak dadamu jemblung tak uncali sikil janggutmu nyepleng utekmu waduh kuwi tenan apa ora ameng saya serem menan kono ya serem aku ya serem di mergane batu tangga tayoni ha jari sana wong mabak bagong e wong loro saudan telu saurupan Kurawa ora bubar ayo nata manjro prabu bala dewa mati
Manus maning jajalanan iblis lalat serayoli binatang sengoli. Iki Bagong, us aja ngawu gawar ngawur. Lah nomor depanmu gantene gomomu jungun sam. Nata mandira Prabu Baladewa pitu wasi jatra nata rasa napa ni manjaba iki manjaba Darsana lan sabitu. Mungsu wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata mandira Prabu Baladewa. Iwane pitu wasi jatra ya nampa rasa Darsana dipuji manjaba lan sabitu. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenang. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa iki mung kanggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang sebono sore blas ora gatake jenceki modet. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Ya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus udus udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. Wow, mami nggih, mami nggih. Bagong kuat nadai jai cundo mana aku mekulu karo wepat. Wong licik kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha Manik apa to anggem aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilai tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tenganing pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tenganing pati ngapa we lulululul sik tak totok gundulmu modar we we sengguni ae sengguni sapa sik waduh kacamataku ta Dranta Sena hooh ngonten apa. Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Kula opo-opo kangen. Mayang yo meneng kene. Ai pindah-pindah. Sabar, sabar. Sabar ana watese agi kulon pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani harus sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar kudu duwe itu ikhlas, ikhlas. Kanthi sabar lan ikhlas kuwi bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima, ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal bareng. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cundha. Cundha Manik. Manik. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan, kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asak ya kena umep ya kena padha-padha ampuhe heeh
Neming kowe tus ngono terus ma manjur mati. Mati. Mula aku ngiman karo kowe, mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati ya dislameti. Oh sik to. Tak slametke, tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning sarate ana. Sarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu, men kowe ditamani cundho manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwandi. Oh sik to. Aku iso apa to? Ndara antasena. Ora basa. Oh iya. Love you. Lupa kok love you. Pon gak manjing liwat pundi? Liwat Cara Sukmo. Mbah. Tegese ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah ya ketara sithik-sithik ya. Masa manjing ora ketara? Iya ning ora ketara slep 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 ngono. Oh iya. Slep-slep ngene ya? Ya. Ngampet ambekan. Aku lan ora ngampet ambekan ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, moro tangan iki. Pun gak pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene-ngene aja dileboni sok guyu kowe. Totok modar kowe. Wes, pun. Wes. Wih lah, kok orang berdel? Orang dan padahal bentuknya beda loh, aku dulu nek melemplong-plong lah awakku. Awakku ya melu melar dadi gagah, kok orang ini jangan bisa ampun tenang dari antar sini. Ayo orang bebuang bilang dino kok. Hah? Orang bebuang bilang dino. Wis ana meh rong minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho dasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu sekarang. Kendel wae liwat petengan ijen ora wedi. Ngapa wae nggawa apa kowe? Nggo dreyar bengkel ya. Hus. Drey-drey dengkulmu mlacak ta. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundha Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh. Ampuh ora tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan mergo kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundha Manik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Geleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe-suwe omonganmu saya ngawur. Saplake lockdown 6 sasi yo. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abote. Tanggung mlaku nyok turuk-turuk ngono. Loh, iki ana ketoprak pentas kok ya aku. Anggrek tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk-turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet turuk-turuk. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok mung Cundha Manik. Cis Trisula. Usakane Bathara Guru kon namake.
Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aretmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba. Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, mercir aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundha maneh wae, mental apa meneh ning apa iki? Kris, lok pira kowe? Oh, anya, miliyane. Engko nek bani tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi, kok tumungkul nak ibu nek Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon tumungkul. Tenan cendhik banyak. Ya. Alon sik ya. Ya alon sik ana bre. Hei. Kok metu gede ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh, gini tatu kok ya. Wah, ini kok si antasena ini kok udah mandi ini. Ciloka ini tatu ya. Sik, jelek, tak ngulik anu. Wow, wes metu ya. Wes aku udah omong. Asalnya gue sombong. Wes kere sombong. Karena watakku ya. Tiwas tak kon nyoba iki kebler iki. Nek nah, dite. Lho. Ku ngopo? Tuku ten soplus. Apa? Ten soplus. Ten soplus. Gum iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Areksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, kita sasa omong. Wih lho, luka basa wih. Infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi. Caedian. Ya maaf, Pak Bagong. Ini kan ada terundal-terundal ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Enggak ngerokok kekaleh teng pundi, Ndara. Semurires Semurires eko balik titioni gondoyoni Trisunya purnomo sasi Sampean ming dereng mawon kulo belakani to den Nek sejatine syarat srana sing kudu
lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra loro pustaka James Lima Sada telu Kiai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watak yangkara sing kepengin gayo wayu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syaraté kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka James Lima Sada. Yen pancen ngono aku tak sowan ing Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayetno semure reseko bali om lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jae monggo mawon Petruk tak kandine monggo mawon Garing tak jae nggo kanca waduh entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki kocluk iki kocluk dasmu kuwi keseron kowe iki keseron krungu wonge hae nek liwat bumi do mangkaton ngojo lali mampir ngororomba patuk nggih do goro-goro sik. Nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit, njaluk pamit joke, nyuwun pamit Kakang Suwa Semar. Miyot laning kalang gawana klara pandhan muncara. Tinun lir kekonang sumsara tekan padang. Orkudoro iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan kagih timbalna wigatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep, mara diake matur ngger ana wigati apa? Matur sembah nuwun, Pakde. Sepisan ngaturake bekti, angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngusaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng Kakang Semar dina samengko dadi lantaran tu medhai kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane opo, Ngger? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning Kakang Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel. Paribakso tak wanek-wanek ke matur kersaning Pak Dipunto. Ngir, aku iki wong tuamu dewi, moro gage maturo. Siro kulo ponto seno darbi panyu nopo. Jumbo kelawan ngendikaning Kiai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pak Didarmo Kusumo, nyuwun ngambil pustaka James Miyang Jimat Lima Sada. Ora kita ngomong itu lagi kedeping paningal, kudu lenggah uneng Karang Kadempel, dadi syarat srana. Itu medaing wahyu katentreman Pak Dipunto. Gunjang ganjeng langit kelap-kelapatun lerkin sanging risang mawe gandrung ing cabambung Antasena Bapak Jodipati eneng dawuh mopo mula saiki gage petungan kanggo narasing ganep pustaka James Lima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen nanging kuwi panguripaning para Pandhawa nanging sebab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena kowe ngerti watake bapakmu aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu
Kula kangsa kuyen kowe bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada. Kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Welah. Pratmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsa Arjuna wonten paring adawu. Kadang ngunjuk dipati ingkang grusah-grusu nggone paring wangsulan kanak atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak. Ana ing negara Ngamarta saru dirune ngatasé wong tuwa, lah kok dadi padha panca bakah kanak atmajane dhewe. Yai tak kanteni pustaka Jamus Klimasada. Wenehna kalan putra musi Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang Karang Kadempel ya. Ten bapak nek jubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang sanding Pak Dipuntadewa. Wah, Bagong ora iso dadi seksi. Bisa uga karo Bagong wis pitak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lha wis pancen. Curiga karo aku. Wah, curiga apa? Jubriya karo aku tok anggap aku mungsu. Rasa melu-melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep digapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werna. Antasena piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jamprong menika sampun dados pangandikanipun Kakang Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Kakang Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang katut koco tinon mapak karo kosuto teka papiro kresno katut koco nih kasihan bu lagi Petro ngge ono wigati apa Petro neo ngaten udu kowe wis katut koco nopo dipunutus dening Kiai Semar Badranaya. Bila Kiai Semar Badhe dados lantaran tu medhaing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndorowati. Lho. Pusaka Ndorowati? Ya singgian. Pusaka Ndorowati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Oh,
Karpo Kresna Tantulsa hanya kroring mering Sang Resi Jahnawi Soto jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro aku tadi mengtu muruning kanugrahan baik dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to dawing Kakang Semar piye tiga pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel lho telu pusaka apa wae senjata cakra pustaka Jamesli basa dolan Ki Hayi Alugoro ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarjo Gatotkaca wonten timbalan aku persoal marang Kakang Semar moro senjata cakra tampan nono nanging aku tak nututi laku ning si Antarjo merga kowe ngerti wataing Koko Prabu Mandura matur sembah pun Kanjeng Luhur Prabu Dewa Narpati Tuwinares Tuwinares Wo Kresna Langkung Tresnaniro Iladan Antarjo inggih kula kasinggihan wo eneng om wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Wo Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tu medhaing kanugrahan nanging sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wo ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Ki Hayi Alugoro, Wo Prabu. Wah, jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro, weh lah ta. Antarjo, wonten timbalan. Mesine kowe weruh. Ki Hayi Alugoro kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan, dewa sing paring kawan awakku ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbotake Ki Hayi Alugoro kuwi wigatine mung kinari srana temedhai kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbotake Ki Hayi Alugoro kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya ngopo? Ora sak utusan karo kowe. Oh, kowe ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Ki Hayi Alugoro kula badhe dipun dukani dening Ki Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe, tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajri kalian Ki Semar Badranaya. Iblis lanet karepe dhewe. Wah, menungso ra tatanan, saya iki binatang. Wah, nias karo para dewa, ilang karo para dewa. Wah, dalah tak sepe paning karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe paning karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Tunani Baladewa. Antarjo, kowe ora minggat karo Mantra, kene margane patimu, Koko Prabu, Koko Prabu. Kula saking kutha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Kresna inggih mawa ora santen tau pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarjo kuwi ora diajar tuman bae apa ngegonggonge dimenake Werkudara kira-kira Baladewa ora ngajar karo Antarjo apa piye mangkir miyen mangkir miyen sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong ler-leran nyaket cobi remeh to ming diwani niru gareng lho gareng niko nek pengis wis mantuk niko harus sopo-sopo ora wedi setan las melirik matane boten melirik panci kero ora bu yo lah terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kiai Semar boten namung Kiai Alugoro. Terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula
Karena yang kan datang pun gatel koco. Lah kok iya lho. Senjata cokro kuwi dudu pusaka bain-bain. Kuwi pamunane satru sekti. Cokro kuwi ngedap-edapi kekuatane kok diboyong karo koco iki. Mangke rumiyin to. Sakniki ngantene mawon. Pusaka Alugoro diparingaken ngono mboten. Ya tak paringe. Kang Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tawanyake. Yen aku nesu. Apa sing isa nesu ki Ratu Mandura apa piye? Sing isa nesu ki Ratu Mandura. Mengingatkan penjelasan buatan ngemutir labuan pun Kakang Semar Bodronoyo meng disiwuni ngambil pusaka kok orang untuk ini penjelasan itu ngelingi orang nanti kok dimomong dari Kakang Semar ini bisa sama dengan orang ini ganggu uang lar-laran orang sampel ini uloh mawon wedi karo garing nomalis penjelasan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo. Usaha kula suwun. Di kene ndi? Teng Karang Kadempel. Lah lang pusaka wisah karo pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh lho, iya. Yo, yo. Dan ayang diusaha sih garing apa? Ajang teng riku niku malah pusing sabar lho Pak Amun nek wonge mutung iki kurang pustaka jamus jimat kelima soto Pustaka Jamus Jimat Kelima Sodo. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sodo. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sodo. Lah iki. Lah iki. Gusti paringono sabar. Paringono kiat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih meng kari ngenteni itu medhak ing wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Dikondurke ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih.
Petro kuwi nggonku. Oh iya iya. No. Nggon aku padake ora. Aduh. Salah e wong kancing gelung ki borongane cilik kok teng. Susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya pinilin para Jawata utusaning adil ngembadi ambabar katentreman Ndara.